Dadi ana wong kok ngaku padha nabi, ku goblok-gobloke wong. Bandelok kawin wae Kanjeng Nabi kok ora ana sing kawin krana kesenengan. Kabeh perintahe Gusti Allah. Bisa karo kiai. Ana kiai wae kok kiai kok wae anut Kanjeng Nabi. Oh kiai rada goblok iki. Paham ya? Ngono iki ya. Aku apa tak wanetno iki ya. Kok Kanjeng Nabi kawin iku kabeh perintah Allah. Sampai ono sing dipaksa karo Allah, yaiku Kanjeng Nabi kawin karo Sayyidah Zainab. Iku sing maleni Allah. Jadi Allah maleni perkawinan iku ping pindho. Siji Adam oleh Sayyidah Hawa, Kanjeng Nabi oleh Sayyidah Zainab. Rungokno. Jadi wayohe Kanjeng Nabi ora kok karepe kaya kiai ngono ya. Ada. Kanjeng Nabi kawin karo Sayyidah Aisyah. Iku diperintah Allah. Malaikat Jibril rawuh nggawa gambare Sayyidah Aisyah. Kanjeng Nabi kawin kali Sayyidah Sauda. Iku Sayyidah Sauda iku njuk dikawin Kanjeng Nabi. Aku ora iso kumpul karo kowe. Kok Kanjeng Nabi ora ono sing didemeni kaya Khadijah. Bareng Khadijah wafat wis gak ana wong kaya kowe. Sayyidah Sauda ayu mara ning Kanjeng Nabi njuk dikawin. Gelem aku kawin neng tak kumpuli apik ora ya apik nggih kula kepengin dados garwa sampean benjing teng swarga. Iki Sayyidah sinten Sauda. Jadi Aisyatun wa Hafsatun. Sayyidah Hafsah iku anake Sayyidina Umar. Anake Sayyidina Umar. Umar itu saking senenge Gusti Kanjeng Nabi. Sayyidah Hafsah dijalukno kawitan, dijalukno Abu Bakar, emoh Abu Bakar nolak. Jaluk Sayyidina Utsman, emoh aku, wong aku tahu kawin putrane Kanjeng Nabi kok saiki kawin karo anakmu. Gelo. Ora ana wong sing dimangkeli Umar kaya Sayyidina wong ditari kok. Umane ngono. Sayyidah Hafsah ditimbali. Umar ditimbali, Mar ojo kuwatir, Hafsah ape dikawin duwe apik timbang Abu Bakar, Utsman. Nah, jadi garwane Kanjeng Nabi Aisyatun wa Hafsatun wa Sauda. Sayyidah Sofiyah iku wong Yahudi, ayu-ayune wong Yahudi. Wis duwe pacaran karo Tihyah Al-Kalbi. Ora ana wong Yahudi ku apik kaya Sayyidah Sofiyah. Turunane Nabi Harun. Turunan nabi-nabi. Ana sing kandha meh 1000 nabi nurunno Sayyidah Sofiyah. Malaikat Jibril dumugi dateng Kanjeng Nabi Jibril Ahmad Kanjeng Nabi Muhammad. Wong Sofiyah niku turunane nabi-nabi termasuk Nabi Harun. Sofiyah niku wong sing paling apik. Pun iman kan jenengan ora halal Sofiyah kejawi jenengan. Tihyah diceluk Tihyah Jibril atani bi anna Sofiyah la takhilu ilahi. Mongko wis pacaran pacangan suwe
Bu api Dihya Al-Kalbi monggo temurun ayat iman iku ngalamate iman pilihane Kanjeng Nabi didhisik iku Dihya Al-Kalbi serahno karo Kanjeng Nabi pun boten kapok kawin beda ono kaya Kanjeng Nabi kaya Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah Sofiyatun Maimunah iku duwe anak angkat Abdullah bin Abbas keponakan si Maimunah dikawin Kanjeng Nabi Abbas nek turu bareng karo Kanjeng Nabi ponakan kok ngene misanan niku Abbas karo Kanjeng Nabi tapi anak walon saka Sayyidah Maimunah sampai tafsir iku kabeh sumbere kok Abdullah bin Abbas Sayyidah Sayyidah Ramlah iku wong sing hijrah ping pindho dadi menangi Islam iku nek ana hijratan sing lanang Utsman sing wedok Ramlah dadi ana wong Islam iku menang asal iki ana khalifah sing familine Sayyidina Utsman dadi wong Islam iku diparingi dening Allah mulya nalika ijono golongane Utsman golongane Sayyidah napa Ramlah wong Islam macul haram wong dhe budak mantuk ning kitab-kitab ana babul ariqah bab nerangno budak maknane kongkonane wong Islam ana wong Islam ngeduk peceren niku gak haram mulane ngaji kita fikih saiki do ora gelem ngaji dadi ariqah iku budak wong Islam iku duwe budak kalau wong Islam macul ana Islam dadi kuli ana Islam dikirim jadi TKW TKI haram 5 haram setengah itu mestine Islam kudu mulya dawe Allah walillahil izzatu walillahil warrasul walillahil izzatu lil mu'minin walillahil izzatu walirrasul walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun yaquluna la irraja'na ilal madinati la yukhrijannal azzu minhal adhal walillahil izzatu walirrasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun sing ngerti nek wong Islam mulya iku wong munafik ora munafik kesifatan munafik lah sipate wong munafik ino kita iki nggih sipate wong munafik mergo ngarani wong Islam kudu ino dijajal londo sampai 350 saiki wis merdeka ije dikirim jadi TKI TKW bangsa Indonesia gini kok ije koyok barang dikirim biyen dijajah saiki dikirim aku nek kadang ning santriku ning ndi dong alhamdulillah Mbah pun teng luar negeri jadi apa TKW innalillahi wa jadi kapan urung diilangi wis tetep ngene kowe gelem berubah cara rubah jadi netepaken wong Islam iku menang mulya macul haram ora penggaweane wong ino walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin isi te mulya iku biyen ditetepno kabeh
kabeh sangka Sayyidina Utsman, kabeh kok garwane Kanjeng Nabi sing Sayyidah Ramlah. Paham? Jadi Aisyatun wa Hafsatun wa Sauda Sofiyatun Maimunatun wa Ramlah. Paham napa? Jadi Ramlah iku sugih. Duite 8 kilo emas. Kanjeng Nabi wafat garwane sing duwe dhuwit 8.000 kilo iku sapa? Ramlah. Mergo Zatul Hijratain. Padha karo Utsman Dzul Hijratain. Wale. Allah an apa? An Nurain wal Hijratain wal Burhan. Dzul Hijratain mergo hijrah ning Habasyah Madinah. Ramlah Habasyah Madinah. Sugih Sayyidah wah duwe emas piro 8.000 kilogram. Sampai duwe emas sak kilo blas. Wong 8 on wae sepoan. Walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin. Mulyane wong Islam, sugih wong Islam nalika ijek ana urut-urutane Utsman, Sayyidah Ramlah gandeng.